Aku aja ana nek sing iki lali aku. Anu, nek iki enggak nggawa abrakan kali. Gegarane wong akrami. Encik Kang Mas. Tutu bondo tutu rupa. Amom ati pawe tane kegarane wong bebojoan ya utuh karo bandang karo donya lah. Yang enggak iya. Ngerti artinya lihat di bawah ya, translate-nya di bawah dan tulisannya. Ndak. Luput lah. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Angel kena angel kok anggar barang tak cingset ya lung sahut. Gantian loh. Gantian apa? Aku di kontrahin mau nganggorek tau mas. Separo dok. Aku nek di sawang karo kamase mok brak. Aku terus terang nek enek sing nyaron ngarep dhewe kuwi lho. Iya kuwi ya. Kuwi mari panas dingin. Nggih. Ayo paroan. Yen angin ke ijat wetangku melangku ih kaya anu kenang lindu. Lombok ya. Ngredeg lah. Nyong ngampet ngene ya wetengku ngendeng ngene. Kenaya kok ya Den. Mangga ditutup. Tan kena ati numbas arto. Selfie kabeh.
wong anu kon padha nyambut gawe mung pota-pota tok padahal mbengi wis tak seneni aja ngger HP wae tak ndane nyambut gawe nggih Den. Saya belum menyapa Cerah Foto, halo. Halo. Halo Mas Tri, kaosnya belum saya Mas. Pesen juga? Jaluk, no, aku gak pesen mau. Enggak, kaos oblong apa-apa ini? Anu singlet. Gak apa. Cari kasut. Nah ya kan you can see, biar dia biar you can see. Rina wangi. Yuka sede, jolotu. Gandeng mulai. Padune ta padune memang mau ditambahi. Niki mengke nek tekan seruwet tak dolke kelopo. Nah, kuwi lho. Kaya kowe ora tebang nang gedang kapok. Ora. Pun yo. Ya ngempos disit lah. Anje, niki sing ibot sinten kula dereng tepangan nyuwun sewu. Lah nggih wawuhan mangga. Sinten Mas? Lah wawuhan riyen. Kula nek dereng lunas ora krungu. Lah kuwi wong karang gedhe kok. Niki lho tangga juga. Oh, jan. Oh, begitu. Wis jam maklum.
perkumpulan tiang-tiang aneh, nggih. Okay.